ચોરાને પાંચ થઈ હું તારાને પાંચ જોઈ kurang apa kurang? Kurang. Madeng-madeng. Jajal. Koyok apa? Koyok apa? Ketenang jajal koyok apa? Seki tenang korae. Iki lho, ora apa-apa iki. Ayo, ketenang. Gak. Dak ketenang. Ayo. Iya, ada orang. Ada orang. Kupingnya copot nih. Wis ora tepak iki. Ilang. Ah, durut ge wis. Ayo durut. Ayo tekar iki. Ayo. Ayo, saya rosak, gak deh, saya rosak, saya rosak. Oh, hei,
anake bapak le aja kuwatir le anake bapak iya kae pak e delok iya mecet yo oleh to oleh iki karo ibuke iki piye iki kan gontas ibuke iya mundur we mundur we ayo he ya ya aneh ngono kuwi jak iso goblok mbok mbok eh kok tak omongne Bu Tati kok gar kok tak omongne Bu Tati kapok iku iki lho bos ya iki lho iki lho kas putih iki bos pendalungan iki iki lho iki di Jawa Amerika nanti iki akan mencet ayo kamu mencet kamu ke
ini.